Nasib kaberanteman duwe demenan ngerau piwirang coba Dok Mirna Aromi Mas Yogi sayang Apari Winda Lestari Official Virus Studio Production Tegang kakang pancen tegang iya na cinta apa sih sengaja nyakiti kita rasa isin campur wirang gempok ning badan sunduwe demenan ngeraupi wirang Kula pernah jaluk gelang kakang rela bobok celengan rumah kakang wong langkah rela korban jiwa raga dilawani dagang pindah ora isin ora wirang tapi apa sing terima lara wirang sing tekrasa endah sekoyo angkape duwe laki selingkuh bae lunga ora katon dalan akibat peteng delengan sampai ilang nafsu mangan dilelarani wong lanang ati sun rasane larang kecewa gawe nelangsa rasa isin campur wirang gembok ning badan sunduwe demenan raupi wirang alah beli mono aslinya tinggal aku pas kan yang delengan ada di window aku kaku Bintang
pindang. No, tuku pindang beli no. Pindang-pindang. No, tuku pindang. Tuku kanggo mangan balik Kang Aying. Pasti kempong. Arep tiga kucing. Gula pernah jaluk gelang, kakak rela bubuk celengan. Rumah sah kakang wong langkang, rela korban jiwa raga. Dilawani dagang pindang, ora isin ora wirang. Tapi ang pasing tek terima, lara wirang sing tek rasa. Melas melas Sek. Ya. Ola. Oh. Beli. Anda sekoyo angkapi, demenan selingkuh bae. Lunga ora katondalan, akibat peteng delengan. Sampai ilang nafsu mangan, ilelaraning wong lanang. Ati sun rasane lara, kecewa gawe nelangsa. Ai, Hah? wis